Keresan mas alias kebetulan. Aku ingat ya bro ya. Aku ingat nih kuncimu lo bro. Kalian mau belajar nanti. Sekarang orang ngerti gua aku. Kayak nganggo kunci Inggris. Iki koyo-koyo nelek di. Lah aku kan mau ngemakne gitar kuwi melu anu lho audisi opo sih audisi opo audisi opo toh ayo opo to kata-katane audisi opo to kae berarti kaya pildan aku ya aku gitar pildan dari timur Adam George jam. Tapi masuk toh ya. Masuk lah aku lho. Sekarang masuk ya. Lek ku ndelokne lho ngantek tercengang-cengang lho gantian iki. Ya to kendang barang ya iso matuk-matuk. Suaramu kuwi bro, lek konangan doser kuwi, aduwe iso tenar lho bro. Eh, untuk doser, doser apa bro doser apa jenenge? Produser. Kene iki mau-maune ya ora sekolah ya gek gur ngrungok-ngrungokne ngene iki ya. Anggitku udu doser to lek. Udu produser. Jajan. Orang ini siapa sih kok asli orang umpamane adewe iki ngadek-ngadekne sawahe wong-wong gek kowe dimodali ngono apa ya ora itu ya dari tergantung ya nyileh-nyileh sertifikate sapa ngono lah sing penting kowe iki iso munggah sapa mau Jordan Jordan anu Kodan Pildan oh Pildan kae kan yang ngono kuwi ngrintise deh. Iya. Gitaran ngene iki koyone koyone isik anu ya, penyanyi desa kaya dia ya. Tapi aku ngono lho, Bro. Cuma saya kecil awal aku yo iso meroro iso nyanyi iki koyo ngono kuwi aku jan ngantek terheran-heran. Terheran. Terheran. Biasa gitu. Curiga lho bro masalah iki tak rungokne pas dek kae iki bekas buku kae iki kaya wong loro lho wow aku iki curigaku jangan-jangan ku gek dek iki engko ngumpul gek wedoke kon mlayu pas kae iki ya apa njajal ku apa apa iki iku ngendi iki malah ya jenenge aku sik metu dek iki lho mang Budi ki mau moro-moro nang kene. Mau nih. Ani kok gitaran karo aku dia yang ngira mi mau. Lah kok moro-moro ngilang ora pamit lho. Ya Budi. Lah iya mulane. Jalan-jalan iya. Hah? Apa sing mambung ki iku gek tenan ya. Nagang sempuk mambung ki lho. Iki mung ilang iki, Dek. Ilang. Iki mau nang kene bareng-bareng lho gitaran rame kok. Critane gur ngising kok kalasan. Lah Budi ngising iki ngising dawa iku. Nah, kok curiga iki berarti ya? Jelas iki. Lah iya. Serap pas iki. Budi kek. Ngomong tok kek. Iki to, Mang. Kuwi. Iki lho iya, Cek. Lah, tenang deh. Lah, lah, lah. Eh, yo. Eh, jare yo. Eh, kek tenang kek. Thank you.
budi to kuwi. Iya. Nah, iya, Jek. Tenan iki. Heeh. Apa kamu kok tak pamrih blet? Cewek sing bucing cewek kamu. Iya, apa rupane apa kudung, kudung. Kudung, kudung ya. Jajal yo, aduh. Ya. Kimpong. Tenan apa ora ketam bengi lho bocah tak incer karo iki lho dek iki ora percaya mbok didelok. Kimpong kan iki. Oh.